Iya kok sik. Lah tuku apa jajane? Kok merem wae. Apa? Lagi sing botol opo? Tekonmu apa ndang meneh? Aku arep tuku tomat. Tomat. Ora mbok bungkus-bungkus ngono. Enek. Regane 20.000. 20.000. Ya. Ya, tak bayar kontan. Ya, sik jujule 80 didonasekke ya. Lah engko terus aku piye? Untuk ganjaran piye urip pisan golek ganjaranmu. Ya mikir ganjaran nek luwe saiki mati. Donasi 80.000. Rene jujur pecahno kono sik. Ya, gede tomat. Ora wong tuku kok. Engko tak Bayar. Mulai sing ganti duit. Opo kok donasi angel mah tomat digowo ta mah kecolongan.